Apa? Aku udah nambahin tempe pedas. Lombok. Lombok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama aku dan si Atip menangis Aris manis cheese. Iki aku sore-sore pengen terno Atip ngaji. Ngajine tekan ndi, Dit? Enggak didono. Didono Mbak sapa sing kok kangen Mbak sapa? Mbak sapa sing biasane bersapa lali wong Mbak sapa? Mbak Leni. Sapa? Mbak Leni. Oh, Mbak Leni jare. Oh, iso. Ya wis langsung ae ngetro ngaji iki. Angger sore ati ning ngaji. Engko njaluk sangu niki yo saya langsung ngaji lono nae. Ngaji nang ndi? Mbak. Mbak Nur, yo saya ngaji sih langsung ae kita terus saya numpak motor. Ngaji mau motor nak. Atip ki wis yo numpak sepeda aku numpak motor ati iki sepeda jalo apa es apa jalo sosis Atip tip sudo tuku es apa sosis es susu ati jalo ae ae di dia dipateni lah es susu jalo es susu Atip malah di kuwi malah pateni se adik budhe ku wong e teleponan ambek anak wedok sing tak belum tak belum lo, lamune sing sak, wae teleponnya. Mbak, ini Jawa apa orang? Jawa. Besok kah atau mau nganutin? Aku. Aku sanggup. Orang sanggup kalau semangat jajan nih, cemir nyelam nih. Itu nganu aku tak hilang. Alah, oh, lagi dong, pas lo. Sudah remas senang. Rene sa diteko isa. Nang ra gelem diteko yo wis nang ngono. Pitawas ora semut. Heeh. Piye. Enak semut londo. Ngajimu nang ndi Atit panggone? Kae. Kowe karo Mas. Atit. Atit. Aku ngasih meneh jajan. Eh, yo nang diteko ora gelem ora sida ta. Tumbas dhewe. Ditekoki kalu, ditekoki kalu, sekolah ngaji nang ndi? Dono pemirsa, sekolah ngaji nang ndi? Nah sekolah ngaji nang ndi? Engko nak wis gak nang ndi? Digawe. Aku lho. Ya. Lho ora ge medhun nang malah syuting nek jaluk. Bayaran Mas Tem piye pun aku sing siji iki? 2000 Mas Rizki. Oh iso, ora gelem melo yang moro rek malah. Jaluk pa babar pisan iki. Oh iso. Akhir melo entuk ra kok ono wong ngono nek dite kok isih kae lu. Dikai HP jare. Dikai HP sampai nak terus masa dikai HP rugi aku. Oh lah. Iki kakak Icam suwi iki sapa sewenane ono sing kangen kakak Icam. Kakak Icam kenapa teh gak wedan kaya ati jare ini? Kenapa dia mau? Isi gede. Nah, Atit, dengerin kok orang beluk-beluk. Apa nanti bubur semut sih kelmu? Aki ya. Kena ya lo, Tit. Entah ini kini sih. Entah ini kini sih lo. Kena. Kena duduk kena Tit. Entahlah ya. Atit. Tit. Atit duduk kena ya. Atit nak gak gelem duduk kena gak tak silai HP ku sing siji. Iya. Tenan, ben kakak Icam aja sentak silai nak ngono ki. Kok iso gak gelem duduk. Wes nak teko ngaji lho teko ndi? Cedha pi gak apa-apa pi. Ben ngaji teko ndi? Hah? Teko Pak Atit ngaji banter. Teko ndi? Pak. Pak, kakak Icam? Teko aku dilawati loro. Oh, apa? Dilawati loro. Dilawati loro. Ya, Dika. Dika yo dilawati loro. Teko sing kopi sanane. Sang piro ndek ngaji ndelok. Ngajine sango ate njaluk sang 2000. Ngene iki to nek tajak ngonten mesti njaluk upah 2000 ate iki. Kakak Icam tunggali, bahkan tapi kakak Icam kadang gak tapi sing srek njaluk upah iki lho, si Atit menangis.
Si Atit menangis yang ada lawas enek semut. Dari semut itu serakah. Kayak siapa? Halo sahabat Atit menangis yang ada di Indonesia dan di luar negeri. Dadah sih. Oh. Dadah, nama aku Atit menangis. Nih. Ngomong sih. Nama aku. Bantera. Nama aku. Piye piye? Ayo kasih lagi lho malah. Piye? Ngomong no, nama saya. Nama saya Atit. Atit nangis. Atit nangis. Atit nangis. Ndak mau sedino nangis ping pira? Gak nangis wis pinter kowe. Winane nek sing sahabat menangis sih kak ngefan ambek kowe. Nganu sapa sing mbak sapa sing mbok ilingi? Mbak sapa nane? Lali wong e, Mbak. Soale kan gak tau tajak ngonten, terus gak tau tak sebutno jenenge, dadi ndekne lali. Mbak sapa? Lali. Ya iki abi, Mbak. Lah isa apa? Kakek isa apa? Kakek oh, njaluk opah es susu jebayang no. Ya 2000 pisan. Oh, perintah ijo. Perintah ijo di. Ya perintah ijo. Jajal bocok kowe. Jajal. Kocok-kocok. Jajal tak rasane, rasane pahit apa ora? Cacang. Soker. Sekali mas. Soker. Kakak Icam jaluk 1000 ayo. Nah, Titin jaluk mesti jaluk 2000. Menangan sih Atit menangin sih. Beda sih ovennya Atit. Wes mangan burung. Wes diawat. Wes diawat sih. Kakak Icam wes mangan kak. Ngeri dong. Eh yo buka kak ibu ya Icam kan puasa jadi ngomel buka apa? Kuih syuting buka. Syuting buka karuan engko. Tapi syutingnya bek main neng gini main. Iya lah be. Tapi buka. Iya lah. Aku yang melo. Melo nganu saya sahabat Atit menangis semua saya ngomong sih. Sahabat Atit menangis. Dijadah. Nama saya Atit. Mana nama saya Atit kelas berapa T? TK pesan. Ngajine teko fa. Iya. Teko fa. Ngkon kakak Icam nama lebu kok tak teko isik lawoe apa sih ya? Lawoe. Apa? Aku ora lawoe. Tempe pedas. Lombok. Lombok. Apa sambel lombok pedas lombok ora telu kuwi ora pedes pedes bagimu oh sambel lemeh ati piye iso lombok ya pedes aku gak pedes kok nek ngono nek kok ngono ah kok iki opo ngono nek pedes nang lambe nek pedes nang pedes piye nang pedes masuk ya kalau masuk wes gurune teko kae gurune masuk nang kota bayari karo ngenteni kakak Icam. Dadah sik. Aku mau ngaji dulu ya, no. Aku dadakno saiki. Bantera. Aku mau ngaji dulu ya. Nah. Dadah sik, aku mau ngaji dulu ya karo dadah. Aku mau ngaji dulu ya. Dadah. Kakak gak ngaji kok malah duduk meneh. Oh, cah gedhe engko rene sik. Ceng gede jaring kosek jadi saya kita cilek-cilek sih. Kosek itu tak lagi berarti Atit berarti terus kakak Icam monolo. Jadi yo Atit ben ngaji sih. Iki aku terong soalnya gini. Iku aku mulai ganti ya Atit mulai ganti kakak Icam saya ngaji. Terus aku tak berani dang nganum. Wes wes kita aja jalan cepane pahit pora. Maksudnya gini kau ngapain kalau ben Om Dute ae sing paiten nolong. Seger dilalah ombe. Seger. Seger dilalah dadi ombe kasih to tae no. Bayar. Ora sango. Dhe wis pira? 3000. Atit es susu, Icam es kuwi 3000-nya. Kembali. Kah, kandane jajare apa ya di kuwi jajane? Ya padha kok sing tak dol jane, tapi Atit meskipun aku dodolan jajan, Atit ra iso tetep jajan jajan awake wong liya. Tetep ra kok jajan wong liya. Kakak wis gak jajan. Kita iri mumpung di apian. Ah, sami gak sepiro jajan, ra kaya si Atit ku menangis. Ngono iki wedakan kok, Kak pisan-pisan kaya Atit ben saloro ben
kayak Tuil dan Mbak Yul kok bisa. Oh, lala ngek. Bisa satu pak motor gaya. Kok? Alah. Bisa no ae. Oh. Kembali 7.000. Oke, makasih, Di. Kok nambah yang ngono tak telepon aja Mbak In. Mbak Yan enggak kena. Enggak kena. Mbak In kare. Lah iya sinyale. Engko leh. Lah Mbak In ora kena. Mboten. Nengko, engko dijajal. Engko nek meno kena kabeh. Oke, siap. Yo wis aku pe adus juga iki aku lurung adus iki. Lurung adus tapi akhir jam 4. Adusku jam 05.30. Jam 4. Yo cukup semene videoku. Aja lali di-like, share, komen dan subscribe rene Odi ben keto. Aja lali di-like, share, komen dan subscribe dari aku Aris Manise dan Kakak Icam dan Budiku. Terima kasih buat sahabat Manise yang ada di Solo, Lampung, terus di neh juga. Sumatera, Padang, di neh Jakarta, Surabaya, Nganjuk, Kediri, Ponorogo, Yogyo, luar negeri, Papua, Taiwan, Hong Kong, Singapura, Thailand, Bamina, di astronot, di kuburan, di alam jagat raya, di dalam bumi, di luar bumi, di alam gaib, semuanya pokoknya tidak saya sebut satu pun di bawah tanah. Jadi dari aku harus manis, saya mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.